Panji Sumirang. Tuwa-tuwan ganing para brandal. Jur karepmu apa mongko iki godak kanggo serah-serahan pengantin Kediri. Jodak temanten. Yen kowe wis lumiwat ana ing alas tutuban kene, kula jodak temanten tak jaluk. Wah, dan Joko. Iku niki dhek prak cabah digayane Kang Mas Panji Asmara bangun buri bakal jauh kok arep mbok jaluk. Perkara kuwi dudu perkaraku. Wah. Sing tak butuhke jodak temanten kudu nyantangan. Jur piye iki, Cak? Matur kemawon. Ngono. Matur kemawon. Sik, Kang Mas. Kang Mas Panji Asmara bangun. Wonten pawongan ingkang mepalangi. Nggih, saka karepan. Iku jodak penganten badhe dipun jaluk. Arep jaluk jodak temanten. Ya wong kandha wae ora cetha ngono. Lho. Inyek niku nginyah lho. Sapa sing dadi Diding Bapak. Lho, Diwanuke. Aku Panji Sumirang. Panji Sumirang. Banjur apa karepmu nganti kowe nyadhep laku iki sing bakal tumuju ning kraton. Wis dadi gaweanku. Oh, dadi wis Kalamun tok aku bakal begal anane bondo donya sing duweni pawongan liwat ing alas yen tutuban. tak sawang kowe iki ya ora gagah. Sajak kok arep dadi begal. Lho kok arep piye? Lho pancen iki aku tuwa-tuwangganing para brandal kok malah. Cilikmu yo ora cilik, gedhemu yo ora gedhe. Umpama kowe iki begal, sak ora-orane praupanmu iki sing medeni. Nyamar. Apa ya aku ora kereng ngono apa piye? Babar pisan ora. Saka penyawangku babar pisan. Oh dadi kowe iki Ora ora medeni. nyuwun sewu Kang Mas. Gek tasih wonten kanca rewangipun. Panjenengan pun niku lho, semendel lho. entuk apa ora jodak temanten tak? Jodang temanten bakal tak kukuhi jalaran iki kanggo serah-serahan temanten nang kraton Kediri. Kaya ngono. Mung aku njaluk ora sakok bajutke kowe njaluk jodang temanten iki. Ya wis, jodak temanten ora bakal tak jaluk. Apa kuwi tenan? Aku lila lega wis gawanen. Gampang kok. Jenengmu perkara ngene wae kok jelek-jelek. Aku kok Kowe iki kok nek wani ya wani nek ora ya wis. Lah ngoten lho, Katane kang gurine kok grenang-greneng kaya ngono. Panji Sumirang. Yen pancen kaya ngono banjur kowe njaluk ijol bondo donya bakal tenan. Ora. Banjur apa? Dede menika ingkang kula kajengaken. Salumprahe yen to kowe iki sambang dalan kowe butuhake bondo donya. Nanging nalikane kowe tak liru bondo donya nanging kowe ora njaluk bondo donya. Satenane apa karepmu? Wonten syaratipun kula kedah dados sedulur panjenengan. Dadi sedulurku dadi memitranku. Panji Sumirang. Kowe iki apa ora ngilo? Sopo Panji Sumirang kae? Sambang dalan kulino jarah rayap bandane kawula. Kok kepengin dadi sedulur? Aku putra pengayoman ana kraton Jegala. Umpama kelakon aku duweni sedulur duweni memitran karo kowe. Apa ora ngisi-ngisi Kanjeng Rama? Nanging ngaten, Nggih. Menawi to klampah kula dados sedulur sampeyan, Cita. Kula boten badhe ngambali tumindak menika malih. Apa sekabeh tembung ora tak percaya? Yen wis kelakon dadi memitranku, mandhek anggonmu dadi brandal dadi kampak ngejo. Ngaten. Yen kaya pejalukmu kaya ngono, tak wujuti. Iki dina Panji Sumirang dadi mitranku. Dadi mitran Saiki kowe wis dadi mitranku. ning ana janjine. Apa maneh? Janjine merga nika rak sampun sedulur. Sedulur. Sampun mitran. Pramila wonten pundi wonten panjenengan nggih kedahipun wonten. Kaya ngono. Ning endi papan jenenge Panji Asmara Bangun? Panji? Ning kono mesti ana Panji Kedah Sumirang. wonten kula. Tak wujuti panjenengan. Sagah. Yen kaya ngono ora usah dadak kesuwen. Gelis tumuju ning kraton Kediri. Monggo-monggo. Kelawan Wakipati Kudo Sinupit
supaya mapak lakune temanten. Saderipun kula nyuwun pangapunten menawi to ngenani bab aruh lungguh lan subuh kirang ranani penggalipun Kang Mas Prabu Lembuang. Ora ana sing kurang Yai. Wadon wong tuwa nyawang. Putraku bangun daup marang putrimu. Sekar taji wis rumangsa mongko Ngaten Kang Mas Prabu. Dedawanipun Tole Panjasmara bangun lan anak kula pun Galuh Candra Kirana menika badhe kula pahargya saageng-agengipun malah luwih prayoga. badhe kula tanggapaken dalang gambuh Asmarantaka. Menapa Kang Mas Prabu menika sampun nate pirsa kados pundi gelaring dalang gambuh Asmarantaka? Apa meneh weruh krungu wae lagi sepisan. Oh ngaten nggih. Nek ngaten prajurit dalang gambuh Asmarantaka supaya mlebu pendopo ya. Dedawaning putraku Galuh Candra Kirana lan Panjasmara bangun ayo enggal kapurwakani dalang gambuh Asmarantaka. Oh nggih. Mas Sapral. Jeng. Wayang dipun wiwiti. Wayang metu dhewe. Dipun tepangaken nami kula Sumiati. Sumiati. Yo kaya sing doyak Murawari kae iki. Nggih niki doyak Murawari. Ketingalipun kok nggih. Nggih. Wayang ingkang nomor kalih metu dhewe-dhewe. Hai semuanya. Malam ini saya jadi Sumiatun. Oh tesih kathah, anggotane kathah niku tesih. Wayang ingkang nomor 3 metu dhewe-dhewe. Dipun tepangaken kula paring asma Sugiono ya. Wayang ingkang nomor sekawan metu dhewe-dhewe.
kesel omong dhewe-dhewe. Bayange omong dhewe-dhewe. Diajeng, encik Kang Mbak. Aku duwe golek loro. Siji kanggo aku, siji kanggo awakmu. Aku tak milih dhisik ya Kang Mbak. Iya Diajeng. Iki karo iki apik ndi Kang Mbak? Apik iki Diajeng. Ning, aku tak milih dhisik ya Kang Mbak. Ana syarate. Yen wis milih ora oleh dicol-colne ya Kang Mbak. Apik iki Kang Mbak, aku iki ae. Apik tenan. Sesuai perjanjian lho Diajeng ya. Cek Kang Mbak. Jelas apik. Perjanjian. Iki lho Kang. Aku nek dilen dhewe-dhewe ning Kang Mas. Kowe sesuai dengan perjanjian. Heeh. Ora apa-apa, Dok. Kowe sinau kedel. Loh, golekku kok ngene rupane Kang Mbak. Piye to Diajeng? Rupane ngene lho Kang Mbak, golekku elek Kang Mbak. Coba delok kuwi. Ya kan wis sesuai perjanjian Diajeng. Emak, pokoke ijo Kang Mbak. Ya ora iso Diajeng. Emak pokoke iki. Emak, coba buka dhisik. Buka dhisik Kang Mbak. Ah, iki Kang Mbak. Loh, coba Diajeng. Ibu. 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 Kenapa aja? Kang Mbak, Ibu. Kenapa? Aku dibantai golek kaya ibu rupane. Masa kaya aku remuk ngono? Oh, kaya ibu rupane elek. Ngene lho, Nduk. Iki mau kepiye to ceritane? Kang Mbak nggawa golek loro ibu. Heeh. Aku milih dhisik. Ning tiba elek kaya ibu. Lah awakmu pengen sing kepiye? Kae Sing kae. calokno ibu. Nduk, cahaya. Nggih, Ibu. Diblok. Nggih. Ngene ya, Nduk. Iki diparengke adimu, ya. Mboten kan janjine mboten dijalno. Janjine batal, Ibu. Iya, iya. Mboten saged no. Yo, ayo diparengke. Mboten, Ibu. Diparengke apa ora? Emah, Diparengke apa ora? emah. Ora? Mboten. Rama. Ramane Sugiono. Ya, Sugini, Sugiyoni. Rama, Piye? iki lho anak gawanmu. Apa? Anak gawanmu wani mbantah karo aku lho. Perkarane apa? Perkarane Sumiatun iki njaluk boneka. Nanging bonekane Sumiatun Allah. Sumiatun kepengin boneka sing iki lho, Rama. Ayo dipenjaluke. Kowe kok elek? Wis elek lagi ini penting gak iso meteng lah. Sumiati. Nggih, Rama. Ayo. Manut marang Rama ya. Ramane, ayo ramane ketok-ketok godhonge kelor selonjor kayune wesi. Tuk jedut, tuk jedut. Saka. Aku malah ora kolu iki lho nyawan kowe. Ayo ramane, ayo. Manut ya, Nduk. Emah. Manut ya. Emah, Rama. Sesuk aku kok masih ngapi. Mboten. Iki menengan ngene ya dirangkul ya ora apa-apa ya ora masalah. Lha iku ancen menengan kok. Nek kok rangkul ki diketiku lho. Ora masalah. Aku rangkul lah. Dagak genak tak iki. Gelem ya, Nduk? Mboten, Rama. Kena ora iki mo. Ramane. Ayo ketak-ketak kedene kelor. Selajak kayune wesi. Tuk jedut. Saka.
Ayo dikae iki manut ora? Mboten. Manut karo orang tua. Mboten Rama. Ayo, ora tak weli kelon lho ya. Piye? Kedok-kedok kayune kelor, selonjor kayune mesti. Tuh jedul. Wes. Ayo ramane. Ayo. Gelem ora? Mboten. Gelem ora? Mak. Ora gelem kasuwan. Anu. Kowe Laren. Iki lakan apa, he? Lakan apa? ketok-ketok godane kelor, selonjor kayune mesti. Tuh jedul. Hah? Nang aku ra ndek. Lah pokokku gegeden ya tuh jedul ngono tok. Ayo. Iki lakan sing gawe sapa, he? Lakan apa iki, he? Dalam iki. Kok aneh-aneh wae lakon sing ora bener. Iki lho lakone dibari mawon. Kenapa iki, Wes? Ora genah wae. Lihat. Bubar. Jedul. Mas Prabu, wonten sisak niki wonten jenggala sawetawis katrem wonten praja Kediri Bapak. Ngono ya. Teh, ayo ngasuh sawetara.